Yang berikutnya adalah zakat harta. Harta ini secara garis besar bisa dibelah menjadi dua. Yang dizakati adalah ainnya, sosoknya, barangnya. Dan ada yang dizakati adalah qimah, nilainya. Jadi ini ampun dicampur aduk. Dalam hal masalah zuru, tanaman, padi-padian, itu yang dizakati ainnya. Sehingga kalkulasinya jangan menggunakan kalkulasi dagang. Kula niku tani, tapi niki modalnya niku utang. Lah, niki jenenge mencampur adukan antara tani karo dagang. Ampun. Kita harus mengembalikan kepada pengertian yang asli ini, bilih dalam hal zuru, tanam-tanaman, biji-bijian, buah-buahan, niku termasuk ternak ya. Itu yang diwajibkan adalah sosoknya barang. Nek wis kalkulasine wis mencukupi, dalam bahasa zakat namanya sudah mencapai satu nisab, inggih tetap kewajiban ngedalaken zakat. Senajan nek dihitung secara kalkulasi rugi. Ngaten nggih. Lah, ngaten iki pripun? Ora usah mikir, ngoten mawon nggih. Nggih. Sing gawe aturan niku pun jago, ngoten nggih. Insya Allah ora bakal menyengsarakan kita. Dan bahkan terlalu banyak contoh nek ana wong medit zakat niku akhirnya keterusan. Karena apa? Karena kalau sudah berbicara masalah zakat, bagian zakat itu adalah haknya kaum fakir miskin. Kalau kita tidak mengeluarkan zakat, itu podo karo memakan haknya kaum fakir miskin itu. Terus kula wangsuli, dalam hal ain jangan menggunakan kalkulasi dagang. Lah, ingkang berikutnya ingkang dipun zakati punika qimah, nilainya. Nggih. Dados menawi kala wau, menawi ain, nek jenengan ke pertanian, nek ketokno zakat nggih rupa berase, rupa parine. Nek jenengan ternak kuatah, sing ngedalake napa? Nggih mendone, nggih kebune, ngoten. Lah, kosok baline menawi jenengan iki nggadahi niku harta yang bersifat qimah, nilai, ingkang dipun zakati punika aji kertone, nilainya, bukan barange. Jenengan upamane dagang boto nggih, wah, omsetnya lumayan, akhir tahun sudah mencapai satu nisab, barang akhir haul jenengan dum-dum boto, ngoten, Mbak. Lah, niku ora sah. Mending nek dodol boto, pedagang kliwon nggih bagian dodolan CD nggih, dodolan cawet, terus akhir tahun dodolan dum-dum cawet, ngoten nggih, niku mboten sah. Kita jangan mencampur aduk nggih. Jadi kalau qimah ya nilainya. Maka sing perusahaan rokok sukun pamane terus zakat dum-dum rokok, ngoten mboten sah. Kita tidak boleh mencampur adukkan antara ain dan qimah. Oke, kita lajengaken. Syaratipun zakat qimah pertama Islam, nomor kalih merdeka. Iki wis zaman saniki merdeka kabeh lah nggih. Nomor tiga milik sempurna. Milik sempurna itu adalah memang betul-betul dimiliki. Wonten milik yang tidak sempurna. Nyuwun sewu. Kados sing teng ngajeng kula niki. Niki mboten gadanan kula. Tapi kula gadah hak ngambil. Nggih. Jenengan bisa ganti kopi. Niku kopi niku hak jenengan untuk mengkonsumsi. Tapi nek kemudian niki jenengan beto kabeh sak piringe, lah niki mangke repot. Mboten angsal, haram. Karena apa? Niki mboten milik jenengan, bukan milik Semporna. Cuman ini juga jangan disalahpahami. Nyuwun sewu, kalau misalnya kita berbicara mengenai masalah dagang, ya, dagang ini kan ngaten nggih. Pamanipun niki nek wong Kudus sing akeh-akeh wong konveksi. Konveksi modalnya itu, bahan bakunya niki utang sedoyo. Wis kulaan nggih, bahan bakunya ada utang kabeh. Nah, terus jenengan dereng bayar, tapi pun deal, pun akad jual beli. Nah, senajan dereng bayar, jenengan ini sampun memiliki Semporna. Ngoten lagi. Buktine nopo? Kaine niku jenengan dugi griya mbok rajang, mbok potong-potong niku sing duwe ora ngamuk nggih. Gitu, Pak. Nggih. Terus kita harus bisa memilahkan akad jual beli dengan utang piutang itu tidak serta merta menjadi satu. Contoh nggih. Sakniki jenengan nek tumbas sepeda motor niku lak cara gampangane sing dodol nek iso kon kredit kok, Pak, gitu. Nek tunai kira-kira malah dak oleh. Niki ndagike wong dodol. Nek kredit niku jambe untung loro. Yo dodolan motore, yo dodolan utang piutang niku wau lah ngoten. Nggih. Gitu. Lah, senajan dengan kredit baru DP ming 500.000 wis oleh nggawa mulih niku sampun milik Semporna panjenengan. Lah, masalahnya ganti jenengan ini masih punya utang piutang. Akadnya sudah sah. Kalau sudah sah menjadi milik Semporna. Coro gampangane senajan jenengan sudah motor kredit durung lunas mbok tabrake niku sing dilere ya ora muring-muring nggih. Umpamane pun gadane jenengan nggih. Jadi milik Semporna ini harus difahami dengan baik. Milik Semporna dan milik yang naqis nggih, yang kurang niku contohnya kalau wau nggih. Niki bukan milik saya, tapi saya punya hak memanfaatkan, mengambil. Nah, namanya saya memiliki ini tidak memiliki secara sempurna. Oke. Mohon kita lajengaken. Empat, mencapai nisab senilai kurang lebih 77,57 1/7 gram. Niki kula mboten wani ngowah-ngowahi niki. Niki saking panjenenganipun Romo Kiai Haji Torehan Ajuri. Nah, nisab ini adalah batas wajib. Niki nek cara nyuwun sewu, nek kita analogikan dengan pajak, itu semacam PTKP. Penghasilan tidak kena pajak. Itu adalah apa? Nek cara tengene pajak itu hitungannya kalkulasinya kebutuhan pokok. Jadi pemegang NPWP, istri dan anak maksimal tiga lah ini. Yang kena pajak selebihnya. Semanten ugi dalam masalah mungkin pajak ini konsepnya niru zakat. Zakat itu mboten nisab. Kurang dari ini macam semacam PTKP. Itu tidak kena zakat. Lah, emas ini niki sonten wau kula mencoba nyari data harga emas 24 karat dinten niki wau ini nilainya 573.000 per gram, berarti dipingke 77,57 berarti 44.447.610 rupiah. Lah, niki nek dibulatke, karena ini adalah batas minimum, pembulatannya jangan ke atas, pembulatannya ke bawah. Cara gampangane angger wis 44 juta ya wis iku batase kewajiban zakat. Lah, ini. Tangan ini itu pada akhir tahun. Ngoten nggih. Di akhir tahun harta dagangnya nggih niku wau mencapai 44 juta. Lah, cara ngitunge pripun? Sing dietang nek wong sing jenenge dagang niku bukan termasuk modal investasi. Jadi sing dietang niku namung modal berputar. Nggih, terus ngeten. Jenengan gadah toko kelontong, toko kompres, toko busana muslim kono kemawon nggih. Tokone rasah dihitung ngoten, Pak, nggih. Sing dihitung niku sing diubengke tok niku lho. Nggih, dados ingkang dipun wastani ra'sul mal nggih dalam masalah zakat itu adalah modal berputar, bukan modal investasi. Kalau modal investasi itu adalah dalam bahasa akuntansi itu adalah pengeluaran yang bisa disetahunkan. Ini cara bahasa akuntansi. Ini wonten pengeluaran kok kemanfaatannya itu lebih dari 1 tahun. Ini masuk kategori investasi. Niku nek cara pembukuan ngaten. Nggih. Tapi nek cara zakat pun gampangane wau nggih. Cara gawane upamane sukun. Nggih. Duit truk di pabrik rasah dihitung, sing dihitung napa? Rokok tok mubeng didol niku. Nggih. Ya niki lah dadan niki artinya napa? Ini kan enak nggih. Tidak memberatkan. Nggih. Lah, kok umpami terjadi pada akhir tahun kan belum tentu yang namanya dagangannya ini payu kabeh. Kak ngoten, Mbak, nggih. Lah, nek ana sing isih rupa barang, ana sing rupa duit, lah niku carane nek duit jelas dihitung rupiahipun, lah nek sing isih rupa dagangan diaji kerto. Itu pun le ngaji kerto bukan menggunakan harga jual, tapi menggunakan harga pokok. Ya, bisa jadi nek harga jual kabeh lebih dari 44 juta, nek harga pokok mung 40 juta, bisa jadi. Nah, intinya apa? Bahwa ternyata aturan main dalam masalah zakat menika saestu tidak memberatkan. Mohon kita lajengaken. Lajeng ingkang kelompok gangsal nggih punika genap 1 tahun. Lah, cuman ya ngaten nggih. Pengertian 1 tahun niku ngaten. Salah zakat tijarah. Nggih. Etangan sak nisab pada akhir tahun itu adalah sing penting pada akhir tahun itu jumlahnya ada berapa. Nyuwun sewu, umpamane wonten tiyang dagang modale 25 juta, berarti modalnya belum sampai 1 nisab. Alhamdulillah omsetnya lancar, petanya lancar, pada akhir tahun nilainya semua menjadi 50 juta, berarti kewajiban zakat. Oke, terus ingkang dipun wastani 1 nisab dalam konteks 1 tahun itu sing penting pada akhir tahun. Lah, dalam hal dagang punika tiyang pun kan syirkah misalipun. Nggih, syirkah. Umpamane ana wong limo. Nggih, yuk patungan modal bareng yuk 5 jutaan. Nggih, berarti 25 juta. Alhamdulillah akhir tahun sampai 50 juta, berarti zakat apa mboten? Zakat. Padahal nek ijen-ijen ya lebih pinten? Baru 10 kan ya, dari 5 mundak 10. Nah, nek syirkah yang dihitung menika kumpulanipun syirkahipun, bukan satuannya. Pun kepenak mawon lah artinya kita ini. Nggih. Dalam masalah zakat pertanian yang wajib diluarkan 10% dari hasil panen bruto. Nah, ini. Niki sing kula sampun matur, sebelum dipotong apapun nggih ya, 10% ya, jika irigasinya tanpa biaya. Nek irigasinya nek pakai biaya, cukup 5%. Lah, saniki biasanya pertanyaan yang muncul, irigasinya gratis, Pak, tapi pupuknya mahal. Bisa enggak pupuk ini dianalogikan dengan kebutuhan air yang sehingga mengurangi jumlah yang wajib dikeluarkan? Dan itu di para ulama jelas sepakat itu tidak bisa disamakan. Nek cara bahasa saniki, kebutuhan air itu adalah kebutuhan primer. Ini menyangkut hidup matinya tanaman. Lah, nek sing jenenge pupuk niku bukan kebutuhan primer, tapi kebutuhan sekunder, hanya menyangkut produktivitasnya, sehingga tidak bisa disamakan. Oke. Pun mas setengah jam, mas tak terus ya seperti. Lah, sekarang yang wajib atau ngeten ngene, ngeten masih orang ketinggalan. Yang wajib dikeluarkan pada zakat qimah. Oke. Kalau nuqud, 2,5% dari total kepemilikan pada akhir tahun. Oke. Kalau tijaroh, 2,5% dari total nilai harta pokok akhir tahun, tidak termasuk modal tetap atau investasi seperti mesin, kendaraan, dan sebagainya. Lah, ini cara ngitungnya setahun kan nggak berbeda. Kalau sampun matur, nek wong jenenge zakat ki dagang, sing penting pada akhir tahun. Senajan awal tahunnya tidak sampai satu nisab, sing penting pada akhir tahun sudah mencapai satu nisab. Tapi kalau jenengan itu gak ada simpenan emas, nuqud, nggih. Dan ini para ulama juga sebagian besar menyepakati, dalam konteks zakat, uang tunai ini juga dianggap sebagai nuqud. Ya. Uang tunai ini dalam konteks zakat itu disepakati sebagai nuqud. Tapi uang kertas punika dalam konteks jual beli itu bisa disebut sebagai urud. Nah, ini kisah rada aneh nih, Pak. Niki ngeten, maksudnya ngeten. Uang kertas ini kan aslinya kan bukan emas ya. Niki saged diperjualbelikan. Tidak harus sama. Jadi nek menawi uang kertas itu dianggap urud, berarti tidak termasuk barang ribawi, nek dituker ke tidak harus sama. Contoh sing paling gampang, nek wayah ngeten iki, nek bikin dalan dodolan duit anyar. Ya, karena anyar moh jadi podo. Wong aku dagang kok. Keng no boten? Kenging kemawon. Karena ini uang kertas, uang rupiah dalam konteks jual beli itu termasuk kategori urud, barang dagangan. Tapi nek jenengan nyimpen nggih, teko teng tabungan, teko teng deposito teng bank, niku kategorinya nuqud. Niki nek didawa-dawake rada jero, Pak, nggih. Ya pun kasarane ngoten, Pak, nggih. Nggih. Lah, dalam hal uang kertas tadi sama dengan nuqud, apakah sama dengan dagang tadi dalam cara menghitung tahunnya? Nah, ini pertanyaannya. Kalau sampun matur, modal 25 juta durung sak nisab, pada akhir tahun mencapai satu nisab, wajib zakat. Lah, saat ini nek wonten tiyang nyimpen duit. Nggih. Umpamane iso nyerena duit sebulan itu bisa 10 juta umpamane, Pak, nggih. Bulan pertama 10 juta, bulan kedua berarti mencapai satu nisab. Nah, dalam hal nuqud nggih, cara ngitungipun awal haul, nek wis ana sak nisab lagi dihitung awal haul. Jadi bulan pertama, kedua, ketiga, empat ini enggak dihitung karena belum mencapai satu nisab. Ini perbedaan antara nuqud dan qimah tadi. Nah, ini rada jelimet sithik nggih. Dadi nek ana wong duwe duit, yo nyimpen kala wau, nek durung sampai satu nisab berarti belum masuk hitungan awal tahun. Makanya katanya kitab Fathul Mu'in menika wonten keterangan la zakata fi sayrafiyin badala walau litijarah. Nek ana wong bisnisnya itu sorof, sayrafi, napa niku? Money changer. Penukaran uang. Nek penukaran uang, nek cara nang kitab Fathul Mu'in niku gak tau wajib zakat. Karena napa? Dina saiki kulaan senile 100 juta, oh sak nisab nggih. Sesuke payu ngono ya. Ilang neh ngoten nggih. Kulaan meneh. Jadi kaya dor ngoten nggih mubeng. Niku kaya cerita wong kemalingan nggih. Ana kemalingan, oh kerampokan, ditamoni wong takon cerita nggih. Terus sampai rampung ana wong liya neh, cerita balik awal terus ngoten nggih. Dadi ana wong tamu 10 itu cerita bisa sampai rampung. Karena balik terus ngoten niku. Sami kalian ngaten. Jadi soirofi ini nek memang benar-benar dia modalnya itu tidak sampai satu nisab, gini ki wow. Saiki desa nisab payu, kulaan meneh sak nisab payu meneh. Dadi ora tau mencapai satu nisab. Niki nek keterangan teng kene napa? Ngene kitab Fathul Mu'in. Jadi kemudian teng kitab I'anahipun dipun jelasaken kenapa kok ora wajib zakat, la zakata litahalluli zawalil milki, krana disela-selani ilangnya kemilikan. Nek didol pun ilang to milike, ilang balik nol neh, kulaan neh, balik sisi neh, ora tau satu tahun ngaten. Jadi intinya cara ngitungipun mekaten nggih, para bapak sapa rawuh sedaya kita sapa hormati, nika mekaten. Lajeng kula tambahan kedhik karena ndek wingi wonten pertanyaan. Ingkang berhak menerima zakat ini tidak perlu saya sampaikan secara keseluruhan. Cuman ndek wingi wonten tiyang yang tanglet sing sabilil khair ngoten nggih. Nah, sabilil khair ini banyak yang kemudian menyitir atau mengutip pendapat itu bukan pendapat dari Imam Qaffal, tapi dinukil oleh Imam Qaffal, wa naqalal Qaffalu an ba'dihim. Ngaten wonten ingkang tembungipun wa naqalal Qaffalu an ba'dil fuqaha. Di barang keapian iku oleh napa zakat iku dipun wastani sabilillah. Tapi pendapat ini sangat-sangat dhaif. Lah saya menika nek jenengan niki nek kepengin ngaturke zakat ora usah aneh-aneh ngono lho. Nggih. Sing karuan nyoto mawon tuh karuan iso rata wae nggih. Kok malah sing aneh-aneh lah niku. Terus malih wonten, bolehkah anak yatim menerima zakat? Wajib dipun waos dengan surat At-Taubah ayat 60, innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin dan seterusnya. Ora ana wal yatama kan mboten wonten. Enggak wonten. Lah ini kok oleh napa zakat? Yatama sing kebetulan fakir lah ngoten nggih. Jadi atas namanya bukan yatimnya, tapi atas nama fakirnya. Bukan yatimnya, tapi fakirnya. Kita harus hati-hati. Nggih, nika mekaten sebagai pancatan mawon, monggo nek saya badhe dipun suwunaken penjelasan sumangga. Kula wangsulaken dumateng pimpinan.